Pepeh temanten kekalih diwarai angel. Hei, Sepelane temu. Temanten kekalih. Temu berhadapan-hadapan. Oh, alah kebacot iki. Aku wis Blok. megah. Nganten goblok. Goblok ora mbok sekolahno. Arep Mas Puk lawan Rorayu Irul. Sungkem marang ngarsanipun Adicoe walik goblok. Walik. Sungkem sing wedok. Walik anten goblok. Lah iki ya wedok kabeh lho. Aku sungkem. Apa yo? Iki karek sili mbok bucek ilang. Wes. Tak sili nggon aku. Ya Allah, aku suwe ra ketemu kowe tak kira entek pitung dinamu lho. Gak, Dim. Mulane aku dalange gak sedo iki tak batalno to. Lha napa? Delon dhewe iki nek nyondro kleru kabeh. Repepeh ora tinggu. Sungkem ora tinggu. Kuwi ora adat Jawa belas. Lah dhek kulinane gedhong mak Mas. Ngidek ndok ya ora omong. Dhek kulinane tanggapane ning gedhong. Bisane kowe tau dalangi manten no. Lah aku tau dalangi wong pegatan. Lah ya kuwi mulane anuku kae pegatan. Sopo? Tanggoku ku lho. Jan bocah kok bagus kaya ngono. Jere sapa? Lah kuwi bagus pala. Ganteng. Oh iya. Potongan kaya Irul aku. Tak idoni lho iku. Cantik ngono lho. Tak nggo idoni ya. Tak tangkis to. Lho. Gue tangkis kene dlebu. Ngaturke selamat kelawan warga masyarakat Bulak sing wis sembodo ya kowe mau nindake budaya. Budaya kuwi angen-angen budi luhur yen rinake babar kaedan. Kata-kata mutiara, kata-kata hari ini apa Mas Dinggo kanggo warga masyarakat Bulak? Tetap semangat, tetap rukun selalu. Tetap pokoknya wis tetap jaya abadi. Aja kok kedulanan. Iki apa? Iki sentrale dalang iki. Wong kok yo. Aja kedulanan, sentrale dalang iki karo. Pengayal. Umi. Oh iya. Oh alah. Iki gunane kuwi to. Lah, apik men delok-delok ya. Apik ya. Wong kayu ngene iso ngunekno gamelan. Iki kok iki ketok iso, Bang. Apa iso? Lho. Lho, artinya apa kuwi? Tung plentung. Jan apik. Terus piye? Iso munine piye? Piye? Kowe apa ning jeding? Aku nyauri. Ya, ngaku iki. Ya. Piye apa wi? Iya, Wok. Oh, cilik ya muni lho kene kono. Bun. Cilik ya muni ya. Tekok piye neh? Iya, Wok ngono to. Iya. Terus aku muni neh. Piye? Wi, Apa kuwi? Kowe apa kena telek? Lah bengi-bengine jejeng mek apa? Terus tak jawab. Nah, iki. Ya apa dawa men? Dramben to. Pito. Dramben. Ya apa? Telek utaran wong loro karo inces lho. Bocah ora? Apa kuwi? Kowe apa gak pengen? Terus tak jawab neh. Jawaban. Apa kuwi? Aku iya. Dah, ya dah. Bawa. Bawa. Nah. Milo.